Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama kula Arif Izzat Ibrahim, absen sedoso kelas 11 IPA F. Temeriki kula badhe maos pidato tema pendidikan. Bapak lan Ibu guru ingkang terhormat lan kanca-kanca ingkang kula tresnani, puji syukur kita panjataken atas kehadirat Allah Subhanahu wa taala lan sedaya nikmat ingkang sampun dipun paringaken kalih kita sehingga kita saged kempal wonten enjing ingkang cerah puniki kangge mangeti dinten pendidikan. Selawat lan salam tetep tercurahkan kali junjungan Nabi Muhammad SAW. Pendidikan inggih menika salah setunggal komponen wigatos lebet kagesangan kita. Tanpa wontene pendidikan mungkin negari kita isih tetap kejajah dening bangsa asing. Pendidikan kaping sapisan diraosake dening bangsa Indonesia ing politik etis saking Belanda disukakake kalih Indonesia. Lajeng muncul pinten-pinten organisasi salah setunggali Budi Utomo. Nanging ing era sapunika pembangunan bab pendidikan tetep mawon wonten. Mligine kangge masyarakat dusun ingkang nggandani pola pemikiran ingkang lepet bab pendidikan. Piyambake sedaya nganggep menawi pendidikan punika boten wigatos. Sosialisasi betah ditindakake supados masyarakat sumerep manfaat pendidikan ingkang semestine kangge damel negari puniki majeng. Hadirin ingkang kula hormati, nalika beranjak umur utawi dewasa, pendamelan ingkang namun saged ditindakake dening masyarakat dusun inggih menika dados petani utawi nelayan ing pundi ilmune namung rupine tilaran prasaja saking para pendahulune. Bab puniki damel para petani ing pelosok dusun mboten saged berkembang majeng kados negari-negari sanes ingkang sampun tepang kultur jaringan hidroponik lan sanes-sanese. Salah setunggaling tulodo lamene pendidikan ing Indonesia ditinggal utawi dipriksa saking perbandingan negari kita lan negari Jepang. Negari kita gadah kesugihan sumber daya alam yang melimpah nanging taksih kawon kalian Jepang ingkang namung gadani sumber daya alam. Kuwates bab puniki diamargikake Jepang ngandani tingkat sumber daya manusia ingkang inggil dene ing Indonesia sumber daya manusiane kuwates. Kebukti saking katahe pengangguran ingkang wonten ing Indonesia, pengolahan sumber daya alam boten maksimal amargi kirane sumber daya manusia yang terdidik. Pramila pendidikan sangat-sangat wigatos mlinggine kangge negari ingkang saweg berkembang kados Indonesia amargi kangge majengake lan mensejahterakan negari kita betah sumber daya manusia ingkang memadai. Mila kita keparing mensejahterakan negara Indonesia, mugi-mugi ing masa majengaking pendidikan Indonesia saged miyos sae lan majeng. Cekap semanten sesuara pendidikan ingkang saged kula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun. Menawi wonten kesalahan kula nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.